Mijil saking jroning plura mapan ana ing ngaloka nanging Prawadya Durandara kok surambur miyang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna Bindo Colo Tiana Sri Kawuryan Merkencang marutayang tineka ruwang kali cote sapa sing gawe iki kama jalan bayu nyageti ulun ana apa inggih pukulun Narada kula ngertos menawi pukulun wonten saking ngarsanipun pukulun Hyang Jagat Direnata semunipun kagelan penggalipun pukulun Rada lan semangke paduka badhe tindak pundi wa wah iya ana apa Rada bapakku nang arep menyang endi ulun bakal medhun Marcapada kenging menapa badhe mandhap lha wis ora digunakake meneh kok niki ulun wis dipecat saiki Rada wis ora dadi domong mula wis rasah nganggo sesebutan ulun apa kita sing ana saiki basane mung aku karo kowe ngono kok ngaten sebabipun menapa Kamajaya Bayu ngerti ya Nger iki mau adi guru nampa soane Betari Durga sing surasane Durga dipotah karo anake ya kuwi Dewastrani nyuwun supaya didhawuhke karo Betari Dresanala moko kowe wis ngerti dhewe to yen Dresanala kuwi wis diwengku garwa dening Arjuna neng wangune Adiguru malah kena pengaruhe Durga kang banjur dawuh karo Bathara Brahma supaya Dresanala dibekatke karo Janaka. Lah. Busana Adiguru cengkah rembug karo Punwa iki. Aku wis ora sarujuk. Banjur aku ditundung dipecat le dadi dewa. Ngono. Wis aku arep lunga saiki. Aduh yen mekaten kula nderek paduka kemawon. Kukulun. Wah iya. Bathara Bayu karo Kamajaya iki nggone wong jujur. Sing salah bakal diseleke sing bener bakal tak belani. Aku melu. Ah. Kowe arep melu ki arep mangan apa? Wah, kowe ngrekoso kok ora dadi dewa. Tanggung jawab sapa? Sing arep tanggung jawab sapa? Wis ora cekel gawe bakal dadi gelandangan. Mboten napa-napa, Bukulun, kula nderek. Wah, angel. Ya wis, kena melu ning aku njaluk gawean pun dhisik. Kebarengipun kados pundi? Tak kandhani ya. Adi Bathara Guru kae ketoke saben dina caket runtang-runtung karo aku ning jane kae mung tata gelar. Jane Adi Guru ki sengit karo aku. Kelebu dewa-dewa ki akeh sing sengit karo aku. Mula seneng nek aku dipecat. Mula kowe iki ngaten. Weh lah tenan kok. Akeh lho contone. Sing ketoke saben dina gulang-gulung ning jebulane ligung saka mburi. Mergo saiki iki akeh kanca tegelar kanca. Kanca mateni kanca ki akeh saiki. Mula saiki ngene. Saklungaku saka Adiguru, saka pandukaku, Adiguru mesti banjur tau karo para dewa supaya gawe cintrakaku. Karo Durga balane Durga supaya gawe cintrakaku. Lah. Coba kae delokon kae lho. Ngarep kae wis ana wadyabala kae mesti wadyabalane Durga lan Dewasrani. Mula aku njaluk gawemu. Aduh yen mekaten kula ingkang badhe mapakaken Narada bapakku. Tak belani tak pethuke sing arep gawe cilakamu. Ya wis, gage pethukno. Sing do praitno ati-ati ya.
Putra bolongang tumingal prang cambo samya ngetali Ong leradit wileting godo ingkang tak goleki Bathara Narada nek iki kok ana sing methuke aku nganggo sandangan cara dewa apa kowe dewa iya ulun dewa wisik ulun Bathara Kamajaya. Wah, Bathara Kamajaya. Dewa bagus kowe. Kita titah sapa? Aku kekeseting sinuwun Prabu Dewa Srani jenengku Tumenggung Mandala Krida. Ya Krida Mandala, ya Mandala Krida. Kamajaya. Sumingkira ndi Bathara Narada sing wis wani cengkeh rembug karo pukulun Bathara Guru. Kuwi uga dianggep dadi pepalang gegayuhane ratu Gustiku Prabu Dewa Srani. Dewa Srani kuwi wong nasar tumindake. Lan kowe ora kena caket kelawan pukulun Bathara Narada ulun ingkang bakal nerenggalani. Babu wani ngalang-alangi. Tak katutke dosamu, Wim. Aku meng titah kowe dewa ning aku ora wedi karo kowe, Kamajaya. Manuta tak tugel gunungmu kene marganing patimu Singalena prapting lampus untapke nyawamu ning Yomani Loka.
manggah nggru sesumbar getar-patar bumi gonjeng kumaludo guntur ketuk ong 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 bojleng iblis lat padha jek-jekan Wangsa karo Bathara Kamajaya bubar maut wadya balaku. Iki sing methuke aku gagah gedhe dhuwur, wangune iki dewa. Bayu kowe. Wah, ya aku Bathara Bayu. Kowe sapa? Aku Patih Krutaksa. Kowe rasah melu-melu di Bathara Narada. Wah, buta jeleh urip. Maju tak dupak mencelat igamu. Wah, gegulung rimah-rimah kowe.
Irisalda palwana ting ranu Singgasani rong ening kayu Manis lingira Gusti Peradalah tenan iki Truk bapak nggawa bocah iki gek isih cemlewo oh iya Pak bapak iki mau lunga adoh kok bali ngerti-ngerti nggawa bocah iki sapa Pak wis jan wis Semar ki genane selingkuh anakmu karo sapa Pak Blekekku cak tulito mel kowe nek do ora ngerti ki mbok do menengo dhisik lah nggih ning anake sinten niku mengko nek nganti si mbok ngerti wo desak sono sungguh lah mulane tak dongeng dhisik aku mau ki critane rak rasaku ora kepenak. Kok hawane panas banget ki perbawane opo? Lah, aku njur munggah ning kayangan, lah kok jebul tenan. Ana bayi sing dicemplungke ning kawah Candra Dimuka. Bayi ora rupa apa-apa kok dicemplungke ning kawah. Mula aku banjur nututi nyemplung kawah. Bayi banjur tak entaske, banjur tak go mulih iki. Ngono ceritane. Oh. Ngoten ta. Lah ning kok elok, Pak. Bayi dicemplungke kawah kok ora apa-apa. Mongko kawah Candra Dimuka panase kliwat ukur. Kok ora apa-apa iki lho. Wah jan. Elok tenan iki. Wah jan wis. Wis jan wah. Kawah Candra Dimuka iki panase 1000 derajat. Kok ora apa-apa ya? Bayi cap apa iki? Gajah salto sajake. Mbok ditakoni, Pak. Isih bayi kok ditakoni. Durung bisa ngomong iki. Nah, mula ben kabeh padang lan bayi iki dimen genep kanca ndriyane. Kowe do menengo dhisik, bayi iki arep tak gigi mangsa. Semare koten prayetno samurire seko balik titiane kandayane trisunya purnama sasi kilar-kilar semet di tengahing latar Yai Nayantaka Nadyantaka gelar amung drajating pamong. Nanging saekti menika dewa ngeja antah. Lamun wis ndumuk marang kunjunge tegese bakal ana parigawe. Saya manteng pangestine Kyai Lurah Semar Badranaya. Sang jejabang sigra. Kine ki mangsane ginelak wancine. Kaya ana pedhut nempuh sang jejabang, saya mekar tumangkar wis katon Jaka Tumarna.
Bareng tak gigi bayi mau saiki wis dadi Joko remaja. Ora lidok ujare wong daplok. Ora pangling karo coreke. Weh lah dalah. Elok tenan iki. Bapak iso sulapan. Wah, iya. Coba ditakoni Pak Mbok menawa wis iso omong. Ora mengko dhisik. Kowe kuwi sapa Mbah Tuwa? Lho. Durung tak takoni malah jebul wis iso omong. Cah pinter tenan. Cah bagus, aku iki Semar. Semar ki apa? Vespa. Vespa gundulmu atos. Semar ki jenengku, aku ki kancamu. Kanca ki apa? Kanca kuwi kowe tepung karo aku tepung karo kowe. Oh, lah sing ning mburiku iki bangsane apa? Nek wong kok aneh-aneh ana sing dhuwur-dhuwure mancung, apa-apane Sarapa dawa. Ana sing mripate kira barang iki lho. Tangane cekot. Cekot iki jane. Cekot. Ana sing bunder barang. Oh, durung wis nyeleki tok iki. Aku ki ya wong jenengku Nala Gareng. Nggih, Gus. Kula Petruk, terus niki adik kula jenenge Bagong. Oh iya, Mbah. Kowe kabeh wis padha duwe jeneng, kok aku ora duwe jeneng. Lah jenengku ki sapa, Mbah? Iya, Aku sing bakal jenengi karo kowe. Kowe iki janjane bocah sing nalika semana kaniaya ana ing kayangan. Banjur kowe dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka, kowe awor karo geni. Neng kawah banjur tak cemplungi, mula kowe ora kobong. Kowe banjur tak saut, tak selametke, tak gawa munggah. Tak gawa bali iki. Reh ning kowe kuwi bocah saka sisa-sisaning geni. Kowe teka wisa-wisaning geni, mula jagat neksenana. Kowe bakal tak jenengi Bambang Wisanggeni. Wisanggeni. Iya, Wisanggeni. Tegese dumadi saka wisaning geni. Oh, iya. Lah terus sing mijekke aku, sing nglairke aku sapa, Mbah? Bapakku iki sapa? Lan biyungku kuwi sapa, Mbah? Kaya anak-anakmu ki nyebut kowe muni bapak. Lah terus aku banjur nyebut bapak karo sapa iki, Mbah? Lah. Ayo ora toya kowe, tanggung jawab lho, Pak. Syukur kowe. Jutek iki cetha iki. Saiki ngene wae Wisanggeni. Perkara kowe takon bapak lan ibumu ki sapa, mengko tak dunungake nanging sedurunge luwih dhisik aku arep nyangoni kowe. Nyangoni apa? Nyangoni duit po? Dudu. Ngene yo, Ger. Nadyan Wisanggeni lagi wae lair nanging Wisanggeni kuwi cinipta dadi bocah sing lantip. Bocah sing waskita, mula kowe mesti iso nampa karo piwulangku iki. Ger, wong urip kuwi mumpung, tegese mumpung ana kalodhangan utawa cara tembunge saiki mumpung masih ada kesempatan hidup. Mula urip iki gunakno sing saapik-apike, wis rungokno wae iki piwulang suci lan piwulang utama. Nala Gareng, Petruk, Bagong, lek ku arep mejang karo Wisanggeni, iringono nganggo ayak jingking ya. Wisanggeni iki sangune urip ing Marcapada. Rungokno ya. Yen wong urip iku siji, aja nyembah brahala, ngemungno nembah marang pangeran lan tresna marang pangeran satuhu.
tresna marang Gusti Pangeran kang akarya jagat kanthi sakutuing ati, kanthi sakutuing jiwa, kanthi sakutuing budi lan kanthi sakutuing daya kekuatan. Lan tresna marang padha-padha kaya tresna marang awake dhewe. Kuwi kaping 1. Kaping 2 aja ngucapake asmaning pangeran sing tanpa perlu. 3 elingno kudu nucake dinane pangeran. 4 ngurmatana bapa biyung. 5 aja gawe raja pati. 6 aja laku jina. 7 aja nyenyolong. 8 aja goroh. 9 aja milik perkara jina. 10 aja milik darbeing liyan. Sak banjure wong urip iku ditresna marang mungsuh-mungsuh, aja mung tumindak tresna marang wong sing tumindak tresna marang awakmu. Becik ana wong sing sengit karo sliramu, tumindak becik marang mungsuh-mungsuhmu, aja mung tumindak becik marang wong sing gawe becik marang sliramu. Ujekno becik wong sing muji ala marang sliramu lan sembayangno wong sing ngololo sliramu. Yen sliramu ditapuk pipine tengen, pipine sijine ulungna uga. Wong sing njaluk marang sliramu wenehana. Wong sing njupuk barangmu aja tok jaluk bali. Tresnaning sedulur nukulno ati asih, siji lan sijine njunjung tansah nganjeni sijine. Wong urip iku aja padha ngadili siji lan sijine, aja gampang weruh susup utawa lumbar kang ana mripating sedulure. Kosok baline delegan kayu utawa balok ana ing mripate dhewe ora nduga, ora diweruhi. Delegan kayu sing ana ing mripate dhewe ilang ana dhisik. Banjur bisa premana pandelenge. Yen arep ngilangi susup saka ing mripate sedulure. Niku den sak banjure wong urip iku kudu padha gatekake siji lan sijine. Uga karepen kabeh padha ngrasakake kabejan. Ora ana wong sing nandhang keserakat, siji lan sijine kudu padha duweni rasa teka slira utawa solider. Tulung tinulung. Sing duwe kudu menehi sing ora duwe manut kabutuhane. Padha tulung tinulung gendong gawane. Yen ana sing luwe wenehana pangan, yen ana sing kasatan utawa ngelak wenehana ngombe. Yen ana wong manca ajaken mampir, yen ana wong kademen wenehana sandangan. Yen ana wong lara openana, yen ana wong dikunjara tilekana. Den kejaba kuwi paugeran urip ing bebrayan yaiku tresna marang pangeran kanthi sakutuing ati, kanthi sakutuing jiwa, kanthi sakutuing budi lan kanthi sakutuing kekuatan. Lan tresna marang sepadha-padha kaya tresna marang awake dhewe pun. Kabeh niki mang tindake jroning urip Ndara Wisanggeni. Kabeh apa ingkang dadi dawuh mesti bakal tak estoke. Iya. Merga iki piwulang suci kanggo sanguning urip. Iya, banjur pitakonku ngarepmu piye? Bapak lan ibumu sapa? Kowe saiki mangkato munggah njujuk ning kayangan wae. Takono karo para dewa-dewa. Dewa ki apa? Dewa ki gedhe tur dawa. Wah, angel. Dewa ki pokoke kowe ngejak lunga karo aku terus njajake. Kuwi jenenge dewa. Mbah, dewa ki titikane piye?
Dewa kuwi titikane sandangane pating glebyar. Gumontang tanpa cantelan, ketoke ngadeg ning orang ngambah lemah. Kuwi dewa. Oh, lah terus yen ketemu dewa aku kudu piye? Ditakoni. Ngerti karo bapak karo ibuku apa ora? Nek ditakoni muni ora ngerti, banjur diawake. Nek ora ngerti ditaboki. Dijotosi diantemi mawon. Wis, yen ngono aku tak menyang ning kayangan. Dewa-dewa tak takonane sapa bapa lan ibuku. Nek ora ngerti tak taboki kabeh. Ngono to, Mbah? Lah, ngono kuwi bener pinter. Nek aku weling, mengko nek ketemu dewa sing tangane papat, kuwi sing dadi tetungguling dewa. Tetungguling ki apa? Tetungguling ki ketuane, pemimpine. Kuwi mengko ajaran. Oh, ya. Yen ngono tak mangkat saiki, dewa-dewa tak ajare. Pawongan sandangane pating glebyar gumantung tanpa cantelan. Sikile ora ngambah lemah. Apa kowe dewa? Ya. Ulun dewa, ulun Bathara Indra. Kowe sapa? Dene ana bocah wani malang kadak metuke karo dewa. Jenengku Wisanggeni. Bocah saka ngendi? Lah mbuh, aku ora ngerti. Mulane arep takon karo kowe, bapakku ki jane sapa? Ibuku sapa? Ayo, kowe ngerti ora? Aduh, ulun ora ngerti. Sopo Sudarma mulan ibumu? Jare ngaku dewa, kok ora ngerti? Jotos kowe. Dewa Jenggunung sapa kowe? Iki Bathara Yamadipati. Oh, kowe ngerti ibu karo bapakku ora? Waduh, aku ora ngerti. Oh, alah ora ana gunane lemu dadi dewa. Ora. Dewa kok gagah bagus, rasaku kok kaya wis terak banget. Umpama kowe iki dadi mbahku ngono, jane wangun lho. Wangun piye? Ulun dudu mbahmu. Oh, nek upama dudu mbahku kudune kowe ngerti sapa ibuku. Aduh, Nger, ulun boyang ngerti. Ora ngerti ya malah tak ajar kowe. Kok tangane papat
Mesti kowe Bathara Guru sing dadi tetunggaling para dewa. Iya ulun Bathara Guru. Kita wis anggeni wani gawe gegering kayangan. Dewa-dewa kabeh tok pulasara. Ya wis ben. Salahe jare ning aku dadi dewa mung ditakoni sapa bapa lan biyungku kok ora ngerti. Jodo tak jiotosi kok pokoke. Ayo, saiki mung kari siji kowe Bathara Guru Wangsulana. Sapa sejatine bapa lan ibuku? Saya kedlarung sing dadi wuwusmu wis anggeni. Kita iku mung wujuding titah. Wanuh wani marang ulun tampan ana ketiban guntur gendi guntur angin. Ajur mawur kowe wis anggeni. Ayo, suntakan gamanmu Bathara Guru. Nek sekirane wis entek kasektenmu Gage Wangsulana, sapa bapak lan ibuku? Persajan wae ulun mboyang ngerti. Wah, lah jare tetunggaling para dewa kok ora ngerti. Kelakon tak ajar kowe, aduh mati aku. Lungane adimu Arjuna ki wis pirang sasi? Ora mung sasen. Ning malah wis taunan. Wah, guya kumun jlamprong angger wis madhep karo wong wedok nganti ora eling. Saben cerak karo wedokan anyar mesti banjur lali karo sing nang omah. Nanging jarene kalenggan iki Janaka lagi duwe gawe. Ya kuwi mitoni garwane sing ana Dresila geni ya kuwi Bathari Dresana lho. Sing saiki nggone Gerbine Udakara wis 7 sasi. Nanging iki kok malah ana kabar bab kahanan Dimas Arjuna. Lho. Kok sik Sena? Ketap-ketaping angkasa kae pukulun Hyang Guru. Ana apa kae? Kresna Werkudara ulun tulung ana ngger. Ngaturaken sembah pangabekti. Wah, guru kakekku. Sembahku tampanana. Ya Kresna Werkudara wus ulun tampa. Kepareng merepeki dhateng ingkang wayah pun Kresna kok sajak sumengko ing gati pukulun. Ya kulup. Kalenggahan iki kayangan geger. Ana bocah ingkang lagi ngancik remaja ngamuk punggung Suratantaha. Para dewa padha bubar mawut nungsang puyang lagune. Semono uga ulun uga kaprasa. Kresna, ulun mundhut tulung marang jeneng kita. Ulun dibujung-bujung bocah kang aran Wisanggeni. Tulungono. Weh lah dalah. Kula aturi suminggah pukulun. Irang Tunteng, sapa iki? Terus sing mburi kuwi sapa? Ingsun Nata Ndwarawati Prabu Kresna. Iki adikku Werkudara. Oh, kowe ya klebu dewa? Dudu. Aku dudu dewa. Wah, sajake bocah iki sing jeneng Wisanggeni. Jebul pancen bocah murang tata ora duwe sopan. Sumingkira tak jangkai. Kosik, sabar Werkudara. Kowe sing jeneng Wisanggeni ya? Ya, jenengku Wisanggeni.
Prabu Kresna, kowe ngerti beburonku? Ora, kowe iki ngoyak-oyak sapa to? Lan beburonmu sapa? Beburonku dewa sing tangane papat jenenge Guru. Kowe ngerti? Ola yen kowe arep ngoyak beburonmu, aku sing renggalani merga pulun Bathara Guru kae sesembahanku. Oh, lah yen ngono malah tak katutke dosamu kelakon tak ajar. Mengko dhisik, mengko dhisik. Mengko dhisik Ndara Wisanggeni. Ora. Aja tok penggak, Mbah. Tak ajari wong ireng tunteng iki. Kosik to, kosik. Sapa-sapa kok njur arep diajar. Sampeyan nek arep wani karo piyai niki bakale kualat. Kualat ki apa? Kualat ki kaya jambu mete. Sirahe ning ngisor. Ora kosik. Iki piye to? Kok malah ditutke Semar barang? Kakang Semar iki genahe piye? Ngaten nggih Sinuwun. Cobi to mang prisani lari niki. Mula lari niki ampuh tenan nggih to. Merga niki niku apa iya? Ha nggih niki lari niki niku Oh lah. Nggih to. Mang prisani. Coreke lak pun ketok to niku. Mula ramukan nek lari niki pancen ampuh tenan. Wah, Kresna kakangku do rembukan apa iki? Sena, bocah iki ampuh tenan mergane. Ratekane aku. Apa iya Semar? Nggih, nggih. Jan kados ragil sampeyan Ndara Antasena ya ora iso basa. Lah prayogane banjur piye Semar pun? Nek Wisanggeni niki arep ngoyak guru pun kersane mawon. Ben dewa-dewa sing do murang tata niku ben diwelehke kalih lare niki. Pun ditutke mawon, diawat-awati mawon. Ya wis aku mung manut kersane Kakang Semar wae. Mbah Semar, iki do rembugan apa to? Ora apa-apa, ora apa-apa. Wis kono oyaken Bathara Guru. Oh iya, tak oyak Guru, mandek kok. Arjuna, sawise Madyapada aku banjur matik pendhita ing pertapan Cakrawala. Aduh, kene peparapku Begawan Kaneka Jati. Inggih Panembahan. Pramila kula lajeng suwita dhateng Paduka. Krana kula inggih dipun tuntung saking kayangan Argadana. Wis ora dadi ngobakir. Kowe aja banget nggonmu susah ya. Siji pesti loro jodo, telu wahyu, papat kodrat. Kabeh iku kapurba ana pangwasaning Kang Murping dumadi. Mula aja sumelang ya, percaya wae ya, Nger. Kayangan Suralaya saiki kahanane lagi nusang puyang numbuk bentus. Mengko ya bakal tentrem meneh. Merga Bathara Guru kae mung keblithuk tembung manis. Inggih. Panembahan. Kula inggih namung gumun ing atase para Jawata menika papaning kasampurnan nanging tasih saged menceng. Lah aja kaget. Aku wae sing kaget. Kowe ora usah. Wong dewa ki ya isih kadunungan kulit daging. Dadi ya isih tetep kadunungan lali no salah lan apes. Merga dewa kuwi ya dudu menungsa sing sampurna. Dewa kuwi mung kena lara nanging luput ing pati kaya Bathara Guru kae iso salah. Kuwi ya wis dadi lelakon sandhangane jroning urip.
Neng mengko sing lali mesti bakal eling, sing menggok bakal jejeg meneh. Wis, kowe saiki lungguh mburiku kene. Mengko upama Bathara Guru tekan kene kowe aja ngaku jeneng Arjuna. Neng mengko digawe bingung wae. Inggih, ngesoaken dawuh Bapa Weremban Kaneka Jati. Kakang Narada mboten pangling menika, Kakang. Nadyan panjenengan amping-amping dados pendhita nanging kula mboten pangling yen paduka Kakang Narada. Narada sinten? Kakang Narada inggih Kaneka putra. Kaneka sinten? Jumadi. Wonten dawuh Weremban Kaneka Jati. Kilo ana piyai rawuh ing pertapan Cakrawala kene. Kok nyebut ngarani jarine aku Bathara Narada Jumadi. Inggih, kula piyambak inggih gumun Bapa Resi. Iki malah Arjuna uga ana kene. Arjuna sinten? Menika pun Jumadi. Kakang Narada sampun gawe bingung kula. Kakang kula sampun nglenggana dhateng sedaya kalepatan kula. Kakang kula nyuwun tulung dipun bujung-bujung kalian lare ingkang ngaken nami wisanggeni. Kula nyuwun tulung Kakang. Larak urung meng jaluk tulung ta kowe iki. Merkencang ora wurung ya meng jaluk tulung. Ora sesuk meneki sing ati-ati. Ampun gampang keblithuk. Inggih kula sampun ngrumaosi lepat. Nyuwun tulung Kakang pun manglenggah wingking mriki. Kene saiki neng iki sapa kok ana wong cendhek kaya ceret. Lah malah padake ceret. Kula iki Bathara Narada. Oh kok nganggo Bathara? Nek ngono kowe dewa, kene tak ajar. Kosek hop. Sapa-sapa kok arep diajar? Ya sumikira kuwi guru kuwi kon tekan kene tak ajari. Kosek ta kosek. Arjuna, rasamu kepiye nyawang bocah iki? Inggih pangraos kula. Kok kados rumaos caket kalian lari niki. Lah bener genah ngrasake cethrak. Coba to, cawangan bocah iki menika sinten? Lah rak coreke wis ketok to. Arjuna, nalika kowe ninggal kayangan Argadana ya kayangan Drsila Geni. Garwamu Dracanala dipoto-poto karo Bathari Durga. Neng malah terus bayen jabang bayi lahir lanang. Banjur karo Durga dicemplungke kawah ning bayi dislametke Kakang Semar. Banjur dijenengi Wisanggeni dadi bocah iki ya Wisanggeni iki putramu sing paturan karo Drasanala anak lanang. Wisanggeni anakku lanang. Oh, kowe bapakku to? Iya, Ngger. Kowe anakku wong bagus. Oh, ya gandeng aku ora iso basa bektiku lan basaku katur ya, Bapak. Iya, Ngger tak tampa. Lah ibumu eneng ngendi? Oh, kae mono wong wedok dipoto-poto karo Dewa Srani. Sajake kae buku Bathari Drasanala. Dewa Srani keparat tak pecah ndasmu e.
kulun boten nginten bilih paduka ingkang lenggah wonten singasana ati. Jagadipun wisanggeni. Iya Guru. Mulane wisanggeni duwe kasekten linuwih merga pancen ulun ingkang ngemongi. Mula siji Antasena loro wisanggeni kita aja wani merga bocah loro kuwi pancen dadi kekasih ulun lan dadi kelangenan ulun. Nadyan bebasane Antasena lan wisanggeni iki tunggal kewarisan nanging saiki luhur bebotene jujur tumindake. Negakne kautaman. Inggih Kulun, kula nyuwun pangapunten. Wisanggeni ulun mundhut ngapura ya ngger kabeh ingkang ulun tindake saiki mung dadi tandha ulun kalimput. Ya wis ora dadi ngopo. Neng sesuk meneh aja dibaleni. Lah ngandel mboten. Wisanggeni wae iso ngandani kok. Manik Maya lan Kita Nrada mangsa boronggon kita ngemong marang kekasih ulun wisanggeni lan bab murkane Durga mangsa boronggonmu ngendhake inggih ngestuaken dawuh Bikku kulun. Ayo, kowe aja mung meneng wae. Ayo ladenono aku. Neng kene wis ora ana wong kejaba amung aku lan sliramu. Kowe ora usah mikir karo bojomu Arjuna, merga Arjuna saiki wis mati. Mula kowe meneng aja meneng wae. Ladenono aku. Aja nganti entek kesabaranku yen kowe ora gelem kelakon tak rudha paripeksa. Menungso keparat tak pecah ndasmu. Kakang Janaka, aku wis ngrumangsani luput. Aku Walana. Aku njaluk ngapura Kakang. Ora gelem blaki kelakon tak pecah siramu. Iya. Aku tak bali Kakang. Dewa Srani. Merga saka pokalmu ipun-ibu ya melu kewirangan. Wis, Ger. Kowe mung kudu nrimo sesuk tak gayoke wanita liyane Dresana lho. Wis, ayo bali wae. Inggih, Ibu.
Niki lakonipun padhang, dasare Ndara Wisanggeni nggih pun manunggal kalian Rama lan ibune. Pramila kanthi purnaning lampahan Wisanggeni lair niki sageta dados sarana tumurunning kanugrahan temah babar kabagyan lan kaendahan. Sumrambah dhateng ingkang mengku gati ingkang winantu ing pakurmatan panjenenganipun Rama Martinus Ngarlan saking Paroki Santo Petrus Pekalongan. Lan ugi dirgahayu ke-90 Keuskupan Purwokerto. Mugi Keuskupan Purwokerto sansaya ngrembaka sentosa hanjahing bawana tansah binerkahan dening Gusti Kang Akarya Jagat. Rahayu, rahayu, rahayu.